Bukel mania ngaturaken ujung dalu gunaik. Jan. Ayo. Kepane lopes. Ya, Cok. Selak kukut. Heeh. Iki spesial kagem panjenenganipun Pak Puji. Alhamdulillah kepareng rawuh berkahi restu Irama. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Pak Puji. Pak Puji Mas. Iyo. Tan kantun kagem panjenenganipun Mas Tricek panandang katur lumantar restu Irama. Sapa sing lelakon kang tansah sandang rina wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu ora ngira jebul nyimpen wadi. Sapa sing lelakon kang tak sandang rina kelawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu ora ngira jebul nyimpen wadi.
Oh, alah Nini.